Nggo bunda-bunda sing kepo karo jajanan kapur kayak sing winyo nyepil kayak jere. Ngene nyong lah kapur gue Mas. Apa sih Mas gue kapur? Nggih, kapur kuwi ya Bun. Bahan bakune kuwi tepung beras. Cuma mbok dapak nanyong ya ora ngerti, ora paham ngolaine kuwi keprimen. Ki bentukane iki seringe dipincok karo godhong. Iki jajal ya, tak sepil. Ki ngampurane tangan kiwa Bun, soalnya tangan tengene nggo nyekel HP ya. Nggih. Ki teksture iki ya, warnane ijo, anak lapane ya Bun. Kita jajal vlog ya. Rasanya kuwi ora sing pati manis banget, tapi juga ora sing asrep banget Bun. Kayak sedeng ya. Ya malahan dominan asrep. Cuma enak sih gurih. Terus juga amoh. Kayak apa ya? Dikenyok kowe ora ndadokan effort busine kowe nganu apa? Kuat banget kok ora. Ngenyohe lirian tok ya. Nah, ngenyoh karo ilat juga bisa Bun, karena saking lembut amoh. Nah, iku ya Bun, enak Bun, ditukoni Bun, apa?